Suwan Prakanca Restu Laras wonten Triwiduwati kang badhe kepareng taos sukolipur parang setunggal boga setunggal ketepangaken ingkang saking Karanganyar pakraman wonten di Asri. Boyo Lali Siska Avanza garingan ya tepi saking Madiun Jawa Timur di kota Sewonten Pawiyatan SMKI Surakarta di Galuh siang wilujeng lelegahan wilujeng nyarasaken sarangan kanca-kanca campur sari Restu Laras. Siska Pansah.